Ojo bangi ya. Jaluk. Kopi jahe. Kirimi aku foto kirimi. Foto kirimi. Foto terus kirim no sayang. Hat, foto hat terus kirim hat. Pada sanca ana warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora bojo senadyan kopi sak cangkir ananging bisa gawe padange pikir yen ora ngombe sak sore akatone hawa ing lentere wis misuwur kopi jahe kerasa enak lan kemang arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku langsung naksir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane geluku ayo yo ati sigari di parang dadi pintu asik sak bentino aku kira bisa turu kangen riko ning durung ana waktu areng-areng bakal kendang aku geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang raja satu dor dipangan wong mojo pagi timbang urung lalu wong dibaleni gudang sawingi maki ngerapan mama ati iki istuni potang goriko gedang raja satu dor dibredeli gak percaya belan dodoku iki Dudu watu yen diliarane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arene geluku ati sigari di parang dadi pintu segere wawa aku ra bisa turu kangen
wong rungono waktu arang-arang bakar gendang kok geni sampai kurung awakku iki mikiri gendang raja satun ora dipangacot timbang urung lalu aku lune pedot godhong sawingin nanging ora lapang atine estunipun kanggo rika gedang raja setundun dipreteli gak percaya belandu daku iki luwih becik abaten ana tinimbang perpisahan priya kang sulistya wangi samudana malang kula warga garwa klawan putra lewat kincang ing alisna godhong glandang rasani atiku senajan wosring seryo swaku aku isih mampu ngladeni diramu mangko kowe bocah gunung najan bocah gunung aduga alipung jiwa raga kokong gerong kahormatan mamprong rukun marang ingsun urip ana kutha kowe tak tukone masa isi apa wae nadyan sesidheman mesti kesempatan ser heeh pokoke melu melu sapa melu Pak Siro pokoke melu melu apa yang apa wae emang mbok tinggal dhewe aku pengen ngetoke emang ning omah dhewe musik pokoke melu melu ning ndi ning endi wae ayo wae pokoke aku melu mas melu piye piye wae dolan kok angkat dhewe lunga lah kok dhewe melu mati atau pejo wetan ta baca arep pusing pokoke melu Terus cek donang ramat kanggo sabun apa ngaku sampung awan-awan ojo ngelamun ngono wae kowe kok mutung ya tadi ya ndang masak kowe tak jak kowe ojo bingung pasti wong panas-panas ojo ngelamun ngono wae kowe kok mutung pokoke melu melu sapa melu Pak Siro cocok nih pokoke aku melu mas melu apa yang apa wae emang mbok tinggal dhewe ya Ci. aku kepengin ngetoke emang ning omah dhewe pusing pokoke melu ya jos diri priya pramugari wis gerong pintu diri Padha karo sagok. padha cuwawake diri Karo pintu kok digambeli padha Ayo, karo tetep ngedok. bening ngedok. Ah. Nah iya. Ki. Eh.
Putra kemajemron Mas Lido ayahe Rena iki lagi kesani oke campur akling Darmo semoga gimana kata Pak Javina salam saking bisa dipun ngomong Malaysia Mas Omeng kaki Bapak Komandan Bobo Suparno kemudian kawasan Geraman Modo Lamongan Jawa Timur ya atas salam dibantu Pak Kasun Mojobangi Pak Kaur Sutar ugi Pak RT saking penyebut Bapak Komandan Bobo Suparno Geraman Modo Lamongan Mas Yanto Pejo nanti Nabudang Ngarin umum terang Pak Siwo kapan rapine ayo aku ora wedi dosa lara tak wales nanging tatu sing tak ompo nanging aku ramentala upama aku ora duwe tresna aku lila kowe karo wong liya nanging tatu sing tak tampa aku ora mentala apa kowe ora eling nalika semana susah senang bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling janji ora ono liyane nyatane aku mbok tinggalake duh Gusti kuatno hatiku duh Gusti kuatno hatiku Rino wangi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan Bantala guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Cemedak mas kutuno sedih yen cedhak ora wani kondo ning apa sliramu lunga ninggal golek ora kondo-kondo saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sapa Atuh, Dik. tak rewangi
kenalan beningnya banyu Kalimantan yang saya tak sayang ngelengake naliko yang kenalan yo temandang ngeprang-ngeprang anu baak jroning sing alopon kredani sang rato ana baak montap sarwi lumempang anyek-anyekan sapok kekan pekatan samulan dereng jiwa sang luampong mongso rabat kasulaya ireng manis piyayine lali-lali wong tris nora bisa lali derek sing ditresnani mas yo mas yo ben bapake kopen mempeng terima kasih tanganem
puji syukur hidup Pak Rena aku kudu piye ayo padha tumandang gemarget lan manunggal ayo ya aku setuju geni kali anak keluyuran golek tanda sing disayang ngopeng-ngopeng minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi agawe pikirku pusing leret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding sliraane sing podangan tutut ati kebranan tobat kudu tak tangisi titutan saya terseranani son pikas fuluteng ben jabrik ceker bojone
disusul bojone jeker. Panas wes mari kumat maneh, wes mari budal maneh, Delep dicukur tuwa maneh, kelelep kejeron kelelep panah asudan, udan panas amping-amping, capek gunung. iso mentas jeru mergesan senajan wadon sarta suara suling pemadang suarane dimon sigarane ayo bangun negarane ngene mane banyu bane janane berjuang jur kelingan sing dupa kemelon ngenengaken tiasa ngabeke gawangku sakum jajan nanging sangat
ngegipi Pak Siwa cetrek Adik percil. Sarga putra Pak Siwa Kang Anjeng. Kanjeng saking Yati. Sena iya jlithek kakangku. Wes sliramu wis rasa gupa. Ya ini sing digupa apa to Sena? Aku ora gupa jlithek kakangku. Ya turu rasa kesusu. Ya meniki sing disusoni ki sapa? Ono ae. Nek masalah susu, Pak Siwa kuwi gudange susu. Ngono. Ya karepmu Sena. Wis aku tak melok Kang Marjuki. Wis melok Kang Marjuki monggo. Ya, ayo melok rene ayo. Sik, aku tak soalan sik, urung soalan aku. Lah kurang ajar iki. Jos. Nggih, katuraken bantu panjenengan Bapak Kasung Mojopani. Sugeng dalu Pak Kasung Mojopani. Sugeng dalu. Sing duwe Mojopani lho iki. Aku sing duwe Mojopani. Sing duwe Mojopani Pak Kaur. Iki ya ora ketinggalan Pak RT. Tobat. Pak PJ, Pak Bagus. Bapak PJ. Ugi mboten ketinggalan Pak PJ dalu nggih. Pak Mudin. Loh, dukun pijet nggih Pak Mudin nggih. Dukun pijet. Tobat. Kudu tak keruwet sae ngene iki. Iki katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur. Parena Kampak, kudu tak keruwet sae ngene iki aku gak gregeten temenan. Wis tak gadot tah ae ora digoreng. Tobat. Ngene ciri Mas Omek, lambene gabrek wong kuwi to. Yuk di tangan Udan ketar gedeng 10 bah. Lali nek duwe mbakku pemenan ludes. Seno mbakku ludes. Kakangmu Kresna. Pak Selan gregetno. Ya ini kalau lagi budal. Enak. Bu Sela bangetan Pak Sela lho lagi nglilir iki. Mek dipupuk pisan tangan esuk cek getun. Aduh, Dik. Preh Mas. Preh, Dik. Preh kawitan tok tapi sesuai gak preh kok. Penak sesuai nagei. Nagei to preh kawitane. Mas.
muga-muga ra ana sawiji ra beda kang aja lari bola balik gawe gelap rasa rasa tresno yang ora bisa dijaga sesama ekelno parekno elek marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rino lan mangi bola bali mbok aja nglarani ati iya apa menawi kersakan rental mobil loter rawuh wonten kesongo nggih manggi Mas Pur terkesima nggih kanthi jalan tikungan kesongo Mas Pur terkesima nggih matur nuwun tua
jare lure tondo moto Pak RT Ya ampun. tak openi minangka taline tresno yen suwe ora ketemu jawab jare lure wis ilang kangenku padha karo Daud Priya Moga-moga ora lali. ora wis to aman Susah yo kae to tahu yo eling dilakoni kae lho heeh eling jare lure tanda tresna nyeto aku lara bisa kanggo tandang gedhe dawa belathok iku ya pawakanmu belathok pisan Abahmu Tohar. aku iku ya kawanmu kaku tapi gak belathok to dalan siji dadi sepur sing dadi lewatanmu amma ngalah iku ya watakmu saben dina Cerit. tansah nyambut gawe nyambut gawe dik gandeng renteng karo pasanganane tobat yen sinawang yo katon rukune yo Pak Siwo kene meng iku sepur sing dadi darane sapur alat transportasi dalane digawe teko wesi mlayu
tresno tulus jroning ati sumpah prasetya besok nganti mati yen kowe kurang percaya bedelen ati sakjerone dada aku sumpah Rasulullah aku wedi pendune kanggo kuwasa adune mas katresnanku aja sliramu nekso batinku aku tresno setya sumanding sliramu Cih, gede kita kelotarakan panjenengan Abamu Tohar, ae kagungan kepoh bulu margi babat lamongan suku dalu Abamu Tohar. Nah, sebab paling Abamu Tohar. Ki betul keteruban Mas Omek, ingkang wonten Malaysia. Salamipun dipunaturaken besan ikon wonten Kendum Pak Pina. Paulan, Kampak, mulai tuku tahu ya. Nggih, kangge Pak Ulan, Kampak. Mulai jolali tuku tahu, nggih buka lawak. Nggih. Kangge Bapak Rena, Nindom, Driver, ora rapi-rapi. Urung petok adu diri. Ye, kita kan rumah Mas Tejo, ini wonten London, juga dalu Mas Tejo. Pak RT Mojopangi, oke, Pak Kasun Mojopangi, Pak Kaur, Bapak Setar, selamat malam. Mas Gepeng, bidal wonten Rapah Melidek. Mas Gabidi Temayang. Nanti yo Pak Kaur Sutar kene. Kaki Mama Kiki. Lapangan Pancasila. Semarang Mandang. Mama Kiki juragan kopi. Mbak Yanti Ceplo. Suasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis asrep kambangun jroning kutha tekan desa desa saben dina Winulya Simpang 5 Wiguna upacara kepenuhan omah Simpang 5 Ria ing kutha Semarang. Ae Oh, so ae aduh Mas, Dek. pereng Mas. Kawitan tok tapi. Aduh Dek. Aduh Dek. Intai lama apa mang medune? Mas, intai lama medune apa mang? Surabaya ngomandang. Intai lama Surabaya ngomandang. Heeh, bahasa Indonesia intai lama. Mboten intai dangu. Dalam sampai. Selirane iki kok wis gak kaya biasa kok. Iya
Biyen arep mangkat sekolah mesti WA, Sam. Wis mangkat to burungmu tak jawab aku cek gurung Aku jalur sepuro sing gedhi yo terus ngono. HP ku disita mamaku. Walah, polane tak arep-arep kok gak ono WA kok nopo kok gak Saiki kabar. aku ra nggawa HP Sam. Ini wis gak nggawa HP gak apa-apa. Lenjur Wis kepiye sampe? HP-ne Pak Kaur Jopangi ya In. Tak jaluke yo. Langsung dioyo aras jaluk. Kamu ora apa-apa Sam. Kesuwen itu dijaluk. Dioyo ae HP-ne Pak Kaur Jopangi. Bah, sing karo Mama Kiki. Apa intek Apa kewi tresna renang oh intek mikirku sampe tresna kundang
nyuwun Bapak Rena ya Bapak Mas Nindom driver Bapak sugeng dalu
Gedang gluduk campur gedang rojo. Ya terakhir. Tambah satu lagi bonus satu geding. Kenapa Mas? Hah? Oh tambal ban ngono lho. Tambal ban pamit mulih dados. Nah, terakhir. Oke, mulai besok. Penak besok gurih dhewe iki. Gak bayar. Ya. Iki terakhir monggo. Minangka sampun yang terakhir katuraken sembah nuwun sagung paraga ngapunten saderengipun cekap undanganipun Mbak Gaur warga Jopani Majorejo cekap pengayuban iki adicara langan bersa sembah nuwun.
puji karya Rarjo. Dek sakpung engkure aja lali asring kirim warta aja lali ya dek kabari Eman-eman benjandika yen to nganti ditamalku iwa batin kula boten lilo. sembah nuwun kanthi panghormatan kunjo Pak Bendi Mas Bengkong Pak Ika Pangeran Cekap Sugi Kundur Sugi Pamen Malaysia serta Rahayu sami kang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.